Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi barakati Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz. Wa ala mana wassalafus salih. Wa ala mana bal hadirun wal hadir fi hadzal majlis wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadis Syekh Zarnuji wa Syekh Ibrahim bin Ismail. Wa ila Syekh Zarkasi Syekh Nawawi wa Syekh Abdul Karim Syekh Marzuki Syekh Makhrus wa ila Syekh Abdurrahman Syekh Dalhar Syekh Ahmad Abdul Haq rahmatullahi taala alaihim Syekh ulilalahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'karamatihi fit darini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi sing pinggir ya, sing taklim pinggir. Bismillahi angawiti sopo ingsun dewi. Ai abda'u bismillahi. Bismillahi angawiti sopo ingsun dewi. Kelawan nyebut asmane Allah. Aku mbiyen ngaji nyang Bapak Mbah Nawawi, limaknani ngono kuwi. Bismillahi angawiti sapa ingsun dewi kelawan nyebut asmane Allah. Sipate Allah Ar-Rahman zat kang paring belas asih ing dalam dunya lan akhirat. Sipate Allah Ar-Rahim zat kang paring welas asih ing dalam akhirat bloko. Alhamdulillah teskabai puji kang patang perkoro. Ikulillahi kagungane Allah. Alladhi yodat faddola kang memberikan kelebihan sopoladhi. Bani Adam ing Bani Adam bil ilmi kelawan ngilmu. Wal ngamalilan ngamal. Wal amalilan amal. Ngalah jami'il ngalam ngalah hake ingat tasis kabani ngalam. Wassalatu taitam bayi rahmat ta'zim. Wassalatu taitambai rahmat ta'zim pengertian selawat ki winang juruono. Wassalatu wahya minallah ar-rahmah wal maghfirah. Wa min ibadihi du'auhu. Wa min malaikati istighfaruh. Fa idza qila inna Allah ta'ala yusalli ala fulanin fal muradu minhu annahu ta'ala yarhamuhu wa yaghfiru lah. Wa idza qila inna fulanin yusalli ala fulanin fal muradu minhu annahu yad'u lahu
Wa qila wa idza qila innal malaikata yusalluna 'ala Fran famratu bihu annahum yastaghfiruna lahu. Kuala Muhammad ini ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidil Arabi kang dadi gustine wong Arab wal ngajamilan wong asing di luar Arab. Wa ala alihi lan ngatasi pura-pura keluargane Muhammad wa ashabihi lan pura-pura sahabate Nabi Muhammad ya Nabi il ulum kang yo dadi sumbere pura-pura ngilmu wal hikam lan pura-pura ngilmu wal hikam lan pura-pura ilmu hikmah ilmu manfaat karepe. Wabaktu lan ing dalem sawuse nyebut bismillah sak teruse falamma ra'aitu aifaq falamma ra'aitu mengko ing dalem semangsane ningali ingsun musonef iki kathiron ing wong akeh mintul labil ilmi kang saking pura-pura wong kang golek ilmu fi zamanina ing dalam zamani ingsun musannif ya cituna hale bersungguh-sungguh untuk teman-teman ni sapa kasir illal ilmi maring ilmu ning wala ya silunal ora temeka sapa kasir au min manafi atau saking pura-pura manfaat ilmu watam rotilan pura-pura buah ilmu sudah bersungguh-sungguh tapi orang itu kemanfaatnya tidak sampai mendapatkan buahnya ilmu wahyau tay samarot iku al ngamalu ngelakoni biklan ilmu wan nasulan gelar menyebarkan ilmu yuharimuna malah podo kinalingan sopo kasir lima krono perkoro anahum kang sak temene kasir iku akhtau pada keluputan sopo kasir toro iko ing puno-puno dalane ngilmu wataro kulan pada tinggal sopo kasir soro itu ing puno-puno syarat ngilmu titik. Wa kullu man utai saben-saben wong ahto akang luput sepeman atoriko ing dalan dola monggo kesasar sopo man walayana lulan malah orang berkoleh sepeman ala maksuda ing tujuan kola podogo sitik apa tujuan au jalla utawa agung utawa akeh apa maksud jawab falamma raaitu aradtu iki jawab lama aradtu mau ngarepaken ingsun wa ahbabtu lan demenaken ingsun an ubayyina ing oleh yen to mertelaken ingsun lahu marang kasir tariqat ta'allumi ing dalane ngaji
alamah halina tepi perkoro aitu kang bro ingsun fil kutubi ing dalam pura-pura kitab. Wasami tulan krungu ingsun min asatidi saking pura-pura guru ingsun. Uril ilmi yo kang andweni ngilmu wal hikamilan pura-pura hikmah. Rojaan haling arep-arep at doa aing donga li manfaat kedue ingsun fi ing dalem ngilmu. Al mukhallasina ing pira-pira kang den bersihake mukhallasin bi fathil lam bil fauzi klan berkoleh mendapatkan wal khalasilan selamat fi yaumiddin dalam dino kiamat anggonku nyusun kitab iki imuan musandep dengan anggonku arotu di dalam saya berkehendak untuk menulis ini bak damas takhortu ing dalam sause oleh istikharah ingsun Allah ing Allah Ta'ala fi ing dalam bayan jadi Kiai Musonef ini untuk menyusun kitab ini istikharah dulu. Ki kehebatan para ulama-ulama kaya ngono kuwi. Fihi indalam bayan. Wasamai tulan ngarani ingsun. Wasamai tulan ngarani ingsun hu ing kitab sun arani ta'limal muta'alim ing aran kitab ta'limal muta'alim mulang ing wong kang bodong merdi-merdi ngaji maka di sini disebut ta'limul muta'alim bukan ta'limu tolibil ilmi muta'alim ini merdi-merdi usaha dengan sekuat tenaga. Kalau yungkalu thulathiyu ila wazni tafa'ala biziyadati tak fi awali wa tak'ifil ain ditakalluf at-takalluf wa mu'anatul fa'il al-fi'la riyahsula jadi fi'il sulasi mujarot dipindah nang mazid dati ta'ala ma'asali kan alimah iku paedai takalluf cara wong Jawa merdi-merdi kangelan. Indonesianya usaha dengan sekuat tenaga. Makanya orang ngaji itu harus usaha dengan sekuat tenaga, bukan sambilan. Maka kalau ada iklan sekolah sambil ngaji, ya itu enggak akan berhasil karena ngajinya bikin sambilan. Mau iklan yang benar ya sekolah ya ngaji. Oh no, cuman ini. Sekolah sambil ngaji menuhui ngajinya dibuat sambilan wasamai tulan ngarani ingsun ing kitab sun arani ta'limal muta'alimi ing aran ta'limul muta'alim toriko ta'alumi ing dalane ngaji dalane ta'alum titik waja'al tulan dadi'akan ingsun ing kitab sun dadi'akan fusulan ing pira-pira fasal faslun
usulan ing pira-pira fasal, ana 13 fasal. Aihiya faslun. Nek dadekno badal ya faslan, ngono. Nek faslun aihiya. Ya utai pira-pira fasal iku faslun, fasal. Ngono. Aihiya itu nektirno aihiya. Ya utai fusul iku faslun, faslun. Fi mahyatil ilmi dalam bertelakan hakikat ilmu sejatine ilmu. Kaya sing kono kurang padang ya dengan kini ya sesuk ditambahi lampu untuk karo bagian anu ya yo lampune kuwi bareng kon murup ya kuwi kurang padang to kondo karo bagian apa jenengane listrik ya iki kaya kurang padang ku pesengane ra patek padang apa sira pesengane ra patek padang iya sing padang ngono kaya ngonca wedok bareng wuri kurang padang ya. Nek di apa jenengane sesuk nek malam Jumat kan langsung di live TV 9 malam Jumat sing padang iso dikon nambahi lampune ya ya dadi nek ngaji ki ya ngon Pak Kiai ini padang pun santri ini padang nek sing padang kene tak kaya ndelok ketoprak yo anu ngono kuwi sing padang kene tok ngono kuwi aku dudu ketoprak ngono kuwi yo kak ngono padang ngono kuwi tekan ngendi fi mahyatil ilmi ing dalam jelasaken sejatine ilmu wala fikhilan ilmu fikih wafat lihilan kelebihane ilmu fikih titik faslun rupane meneh fasal finiyati dalam bertilakan niat fi halit ta'allumi dalam tingkah ngaji faslun rupane fasal fi faslun lan iku fasal aihia fi ikhtiyaril ilmi ing dalam bertelaken milih kon milih ngilmu termasuk milih prodi ngono cara saiki ngono wala ustadilan milih guru wasyarikilan milih kanca wasabatilan netepi ilmu faslun laniku fasal fita tibil ngilmin dalam bertilaakan ngegungakan ilmu wa ahli hilan ahli ilmu utai fasal iku utai pura-pura fasal iku faslun faslun fil citti yang dalam bertela kecit bersungguh-sungguh nemen-nemeni walam wadha batilan netepi ajek continue wal himmatilan cita-cita faslun fi bidayati sabki dalam bertela akan ngawiti ngaji wa qadrilan kira-kirane sabki wa tartibilan ngurut-ngurutake sabki faslun lan fasal fit tawak kuli dalam bertelaki tawakal pasrah faslun fi waktu tahsili yang dalam bertelaki waktu ini ngasilakan ilmu
Faslun fis syafaqati ing dalam bertelake syafaqah welas asih wana sihatilan ngarepaken bagus Faslun fil istifadati ing dalam bertelake amrih paedah ngala paedah mengambil kemanfaatan. Faslun fil waro'i dalam bertilake waro' perwiro. Halat ta'alumi dalam tingkah ngaji. Kesatria, ini waro' kesatria. Faslun Fima yang dalam perkara yuri sukang neka kenapa ma'al khifda ing apalan menjelaskan apa saja yang bisa menjadi kita lebih cepat menghafalkan opo sing dati eno apal opo sing dati eno lali wanis yana lan neka akan ing lali faslun Fima yang dalam bertela akan perkara yajri bukang narik opo ma'al Arisko ing rejeki mamalan ing perkara ya menawa kang nyegah apa mamalan ing perkara ya situ kang nambah apa mak fil umri dalam umur wamalan ing dalam bertelakan perkara yang kusukang nyudo apa mak ya ing umur titik ayang kusu fil umri wa ma taufikilan orano lan orano utawi pitulung ingsun iku ila bilahi kejaba kelawan Allah alaihi ingatasi Allah tawakal tu pasrah ingsun wa ilaihi lan marang Allah anibu bali ingsun faslun Utaiki kono fasal suci fimah yatil ilmi dalam jelasakan sejati ning ilmu. Apa sih ilmu itu? Wal fikilan ilmu fikih wafat dian kelebihane ilmu fikih. Kola dawu sapa Rasulullah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe ing tolabul ilmi utai ngulek ilmu faridotun banget dan fardu'akan menuntut ilmu bukan sekedar fardu tapi sangat fardu maka ada tak mubalaghah Nabi enggak bersabda tolabul ilmi fardun atau wajibnya faridotun ada tak mubalaghah sangat diwajibkan bukan saja wajib sangat diwajibkan iku fardhu banget den fardhu akan ngana kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan Islam lan wong Islam wadon apalagi ilmu agama ilmu agama ini maksudnya ilmu ya ilmu agama sih ilmu agama kudu jelas sanate sering saya sampaikan hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Syekh Ibnu Sirin I'lam anna hadzal ilma dinun falyanzur ahadukum amman ya'khudhu dinahu ketahuilah bahwa ilmu agama adalah agama maka ketika kalian mengambil ilmu agama harus jelas dari siapa kalian ambilnya jangan asal ambil Dan ini
diungkap di dalam kitab Mbah Nawawi. Mbah Nawawi nggak ada kitab yang apa jenengane Sabil Hidayah disebut. Juga disebut dalam konon asasi Nahdlatul Ulama. I'lam ketahuilah anna hadzal ilma sungguh ilmu itu dinun agama. Ilmu adalah bagian dari agama, maka falyangduru ahadukum amman ya'khudhu dinahu. Ketahuilah bahwa ilmu agama adalah agama, maka ketika kalian mengambil ilmu agama, harus jelas dari siapa kalian ambilnya. Jangan asal ambil. I'lam bi'anal klan sa'temani kelakuan. Ikula yuftaradu uratin fardu'aken. Ngalakuli muslimin ingatasi saban-saban wong Islam lanang. Wa muslimatin lan wong Islamatun apa talabu kulli ilmin golek sekabian ilmu. Tidak diwajibkan atas orang muslim menuntut semua ilmu. Bal yuftaradu balik dan fardu'aken ngaling kulli muslimin apa talabu ilmil hali golek ilmu tingkah. Artinya ilmu yang dihadapi, yang dibutuhkan maksudnya. Sesuai karo bidangnya. Wa afdhalul amal utama-utamane ngamal iku hifdzul hali ngerksa tingkah. Titik. Yuftaradu. Yuftaradu ten fardu'akan alal muslimin atas ya wong Islam apa talabu ilmi ma golek ngilmune perkara ya kok kang temibu apa malahu marang muslim fi hali dalam tingkah muslim fi ayy halin dalam dinti tingkah kana kang tinemu apa hayi gitu. Nek panjen kuwi bidange pertanian ya ngaji ilmu pertanian. Kuwi dudu tentara ya ora wajib duwe ilmu tentara ora. Sesuai karo bidange, sesuai karo yang dihadapi. Fa innahu mongko sak temene kelakuan ikulah buddha wajib lahu tumrap muslim apa minna sholati sholat gandeng kabeh wong Islam wajib sholat ya fayuftarudu moko den fardu'aken ngalehi ingat tasir muslim apa ilmu mengawarui perkara ya kang temibu apa ma lahu kutu muslim fi sholati dan sholati muslim. Biko terima kelawan kira-kirane perkoro. Yu adi kang nekani sapa muslim biklan ma fardhu sholat ing fardune sholat. Titik. Wajib lan wajib. Ngalehi ingatase muslim apa ngilmu mangawruhi perkoro ya kau kang temibu apa malah utumrap muslim biko terima kelawan kira-kirane perkoro. Yu adi kang nekani sapa muslim bi iklan ma al wajib ing perkara kang wajib li ana ma krono sak temene perkara tawassul kang den gawe lantaran apa bihima ila iqomatil fardi marang jumenengi barang fardu yakunu ana apa mai ku fardun dadi fardu. Lono kaidah lil wasail hukmul maqasid. Jadi sholat ki wajib ngawurui persyaratannya sholat jadi wajib.
ya kuwi li anna ma yutawassalu bi ilaikumatil fardi yakunu fardon. Wama ay wali annama dingatafna nangon li annama yutawassalu mamalan saat temene perkara yutawassalu kang digawe lantaran apa bihima ila iqamatil wajib marang jumenenge perkara wajib iku yakunu dadi khabaril li anna ana apa mai kewajiban wajib titik. Wa kadzalika laniku kaya mengkono-mengkono yuftaradu fi somi dal mas'alah poso wa zakat lan zakat ingkana lamun oniku lau ketu muslim apa malun bondo wal haji lan haji in wajaba lamun wajib apa haji ngali ingatasi muslim titik. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono haji fil buyu indal mas'alai buyu tul tinuku jual beli ingkana lamun ono sapa muslim iku yata jiru dagang sapa muslim kila li Muhammad ibn al-Hasan kila den ucapno li Muhammad ibn al-Hasan marang Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullahu ta'ala alla tusunifa kenapa mboten ngarang panjenengan kitaban ing kitab alla tusannifa keng nopo mboten ngarang jenengan kitaban ing kitab fi zuhdi ing dalam mertilaken zuhud qala jawab sapa Muhammad bin Hasan sunnaftu nyusun ingsun sunnaftu nyusun ingsun kitaban ing kitab fi buyu ing dalam mertilaken pira-pira tul tinuku buyuk titik yakni ngersaakan sopo Syekh Muhammad bin Hasan az-zaitu te wong kang zuhud wong sing tirakat iku man mung yataharrazu kang ngrekso sapa man anis subhati dalam pira-pira perkara kang subhat wal makruhati lan pura-pura perkara kang makruh fit dijaroti dalam pura-pura dagang-dagangan termasuk wong ngati-ati nangon masalah perdagangan ya termasuk wong zuhud ngono dadi ora njuk jeneng zuhud kene ora gelem pakulan yo mung tong ibadah tok ora ngono kuwi. Mula tasawuf ki orang jauh terus tinggal ke apa jenenge kemewahan ora. Wong tasawuf ki sing penting kandang ati. Mula Syekh Ali Abdul Hasan As-Sadili kuwi tokoh tasawuf. Tapi nek ngimami salat Syekh Sadili ki sedina kuwi ngimami ping 5 klambine ganti ping 5 ngono ku. Subuh klambine dhewe, dhuwur dhewe, asar dhewe, magrib sak dhewe ngono. Terus serbane ya ganti ping 5, sarunge ganti ping 5 ku Syekh Ali Abdul Hasan As-Sadili ngono ku. Enggak apa-apa. Sing penting atine tetap sambung karo Allah.
Berlanjut jeneng wong tasawuf zuhud itu kelaminir atau ganti-ganti ngono-ngono. Kowe ora zuhud, kowe kemproh ngono. Biasa ke zuhud karo kemproh kuwi beda. Ngono kuwi. Tekan ngendi ya? Wa kadzalika iku ya mengkon-mengkon wajib. Wa kadzalika niku kaya mengkon-mengkon wajib, yajib wajib. Yajib wajib fi sa'iril muamalati ing dalam sekerine pira-pira muamalah. Pira-pira penggawian muamalah. Wal khirofilan lan yo pira-pira penggawean wal khirof titik wa kullu man utai saben-saben wong istaghala kang tungkul sibuk sepeman bisain kelawan suwiji-wiji min hakang saking muamalat iku yuftaradu ten fardu akan ali ngatasiman opo ilmu taharruji ngabruwi ngerekso ngilmune menjaga diri anil haram saka perkara haram fi dalam sek titik. Maka dalikan lani kukuya mengkono-mengkono yuftarodu. Dindi ono kadalik, yuk lebari ke ono fi'il mudhari ono fingil. Kuising wis-wis, rujuane pada karo fingil sa lebari. Menunggu, mula maka dikalani kukuya mengkono-mengkono yuftarodu. Yuftarodu, ono. Saya dulu ngaji Nasihud Diniyah. Kepada almarhum Bapak Kiai Abdul Aziz Mansur Lirboyo, adiknya Mbah Kiai Anwar Mansur. Itu Mbah Aziz itu mengatakan wa kadzalika yuftaradu ketika ada kadzalik sehabis itu ada fi'il mudhari' bahkan enggak cuma mudhari' apa fi'il itu rujuknya mesti sama dengan lafal setelahnya. Kata Mbah Abdul Aziz Mansur, Mbah Abdul Aziz mbiyen termasuk Pak Abdul Aziz Mansur, Gus Aziz Mansur Lirboyo, mundhuk nang Watu Congol. Gus Aziz ngendika, iki ngataf ngene iki cara Mbah Kiai Dalhar dijenengi ngataf talqin. Itu ndak ada dalam istilah nahwu shorof. Tapi Mbah Dalhar maksudnya ngataf talqin. Talqin itu ke maknane piwulang. Mulane kadalika jadi maknane kadalik pada karo fi'il salebari jadi kadalika diulang karo fi'il salebari salebari ini menunjukkan bahwa isinya dalik itu yuftarot kui maka dikenal atap talqin seolah-olah kadalik itu diulang karo yuftarot artinya maknane yuftarot kui ono. Wa kadzalik lan kaya mengkono mau yuftarotu ten fardhu akan ngali ngatasi manapa ilmu ahwalil qalbi ngawruhi pira-pira tingkai ati minat tawakkuli saka tawakal wal inabati lan bali wal khosyatilan wati waridolan ridho iki termasuk ilmu tasawuf iki ilmu ahwalil qalbi iki ilmu tarekoh lo ono syariat ono tarekoh sholat zakat poso kaji kwe syariat nek tarekoh kan ngerembuk ati.
Nah, hati ada bagian hati yang paling dalam, lubuk hati yang paling dalam. Kuwi cara ngilmu tasawuf jenengane latifatul qalbi, alusing ati, istilah sekarang softwarenya hati. Jadi tarekat kuwi ngrembug software, softwarenya latifatul qalbi ngono kuwi. Jadi di sekujur badan ada software-software, ada 7 software sekujur badan ki. Ono kuwi, ono. Fa innahu mongko sak temene ngilmu ahwalil qalbi iku wake untemi bo fi jamingil ahwali dalam sekabehane boro-boro tingkah. Titik wa syaraful ngilmi utai mulyane ngilmu iku la yakhfa ora samar apa syaraful ngilmi ngala ahadin ngatasi wong suwiji, ngala ahadin ngatasi wong suwiji. Idwa krono utai ngilmu iku mukhtasun dan khususaken bil insaniyati lan bangsa menungso. Titik. Li'anna jami'al khisali krono sak temen sekabani pura-pura pakerti siwal ngilmi kang saliyane ngilmu, siwal ngilmi kang saliyane ngilmu iku yastariku sekutonan fiha ing dalam khisala pesopo al-insanu menungso wasail hayawanati lan sekalian pura-pura hewan. Selain ilmu ini berserikat antara manusia dan hewan, artinya di tubuh manusia juga ada, di tubuh hewan juga ada. Selain ilmu. Kalau ilmu khusus insaniyah. Kasyajaati kutin sifat kendel. Menungso no sing kendel. Kewan ya no sing kendel. Wal jur'ati lan sifat wani. Ya kendel bodobai. Wal kuatilan kuat, wal judilan lumo, wasyafakutilan welas asih. Wa ghairiha lan saliyane syaja'ah, jur'ah, siwal ilmi kang saliyane ngilmu, titik. Wa bihilan klan ngilmu, wong biyen ki rat kei titik ngerti mandek, nah ide kutu kei titik. Siwal ngilmi titik ngono kuwi lho. Wa bilan kelawan ngilmu adharo ngluhur nglahiraken atau memberikan kelebihan karepe sapa Allah taala, Allah taala fadla adama ing kelebihan Nabi Adam alaihi salam alal malaikat ngungkuli ngatasé malaikat. Wa amarhum lan malah-malah perintah dawuh sapa Allah ing malaikat bisujudi kelawan sujud. Lahu marang Adam. Sujudnya malaikat kepada Adam bukan karena Adamnya, hakikatnya karena di dalam diri Adam ada yang namanya Nur Muhammad. Sujudnya kepada Nur Muhammad bukan kepada Adamnya. Maka sujudnya malaikat kepada Adam itu bukan sujud kayak kita sholat, tapi sujud dalam arti tahiyat, hormat, itu
bentuk penghormatannya itu malaikat berselawat untuk Nur Muhammad. Menukui. Maka sujudnya malaikat kepada Adam sampai sekarang belum selesai, sujud terus dan enggak bakal selesai. Wong selawat terus kok. Mereka Allah dan malaikat itu kan senantiasa berselawat. Innallaha wa malaikatahu yusallu ala nabi, menggunakan fi'il mudhari' yusalluna. Enggak pakai fi'il madhi. Kalau dimaknani saat temene Allah lan malaikat itu yusalluna lagi berselawat lan arep berselawat terus. Mungkin fi'il mudhari' kata kerja masa kini dan masa akan datang. Allah enggak berfirman menggunakan sholaw fi'il madhi, enggak, tapi pakai fi'il mudhari'. Dalam hal berselawat menggunakan fi'il mudhari. Wa inna ma syaraful ilmi wa amarhum bisujudi lahu titik. Wa inna ma syaraful ilmi lan angstine utawi mulyane ilmu iku li kaunhi krono anane ngilmu iku wasilatan dadi lantaran ilat takwa marang takwa. Alladzi yu takwa yustahaku kang den haki biiklan lantaran takwa fa'al karamatu kamulian indallahi ing dalem ngarsane Allah. Mula Allah ndeka inna akramakum indallahi atqakum. Wasa'adatulan kabejan al-abadiyah tukang bungso sa'lawasi al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.